Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita ngaos niki nggih angsal ilmuipun ingkang kathah walaupun dengan hitungan hanya 5 menit. Ma'rifatullah menika kita sering kepireng sinten panjenengan menika, sinten kula mboten kiraaken saged nerami ilmu ma'rifatullah. Kenyataanipun Allah zatullah ingkang menika sanjang. Berusahalah jika berusaha, jika tak berusaha kau takkanku rubah nasibmu. Lah mongko menika kathah ingkang tiyang ngartekaken niki nggih beda-beda, tapi kita niki urusanipun keimanan dateng Zatullah Ar-Rahman Rahim. Monggo sareng-sareng sebagai warga kota Pasuruan niki yang sudah lama terkotori Islam, pengajaran di kota Pasuruan ini terpolusi oleh gen-gen jahiliyah sehingga kita dibodohi oleh mereka. Alhamdulillahirabbil alamin, dengan ilmu ma'rifatullah niki sedanten menika saged bukti pun kula niki tiyang bodoh ela-eluh boten ngerti napa-napa. Tapi sholawat ingkang kula lekatkan di dalam diri niki kula diparingi ilmu dateng Zatullah menika salah bendere menika mangke panjenengan ingkang ngartosaken kiyambak. Menungso menika senajan mungsa nggih sak besare menungso agenge nggih mung batesane ditingali mripat saged. Namun di dalam diri manusia niki ada beberapa alam menika pinten kandelih awake menungso niki nggih ditingali nggih sak monten menika. Tapi fisik niki wadahipun ilmu ma'rifatullah nika ingkang diparingi ilmu kula dalane nggih sholawat. Fisik niki sing ketinggalan kados kulit niki enten ayatipun Allah suratul Al-Fatihah. Mlebet malih kateng dodo wonten malih alam Al-Qur'an membentuk lafal Allah ten dodo niki. Melebet malih ten lebete niku enten Nur Muhammad. Melebet malih ten alam dalam dadah ini ada Nurullah. Melebet malih ten lebete kolbu hati, wis kolbu wis ati niku tempat bersemayamnya ruh yang berwujud sekecil debu bersinar putih yang menerangi seluruh tubuh ini. Nah niku moko wonten alam malih sampai ten dalam diri niki wonten ayat inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Moko dalam kehidupan perjalanan tentunya niki serahkan datang Allah. Hidupku, matiku, sholatku sedanten menika serahkan kepada Zatullah. Dos pundi carae nyerahaken niku mudah niki sing panjenengan diweden-wedeni sehingga panjenengan boten semerap. Sesungguhnya di dalam diri manusia ini banyak beberapa alam-alam yang dirahasiakan oleh Allah. Hanya orang-orang tertentu yang imannya melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika diparingi semerap. Lah niku atos-atos panjenengan ngaos niki sehingga panjenengan selama niki mun tumut-tumut mawon krana narasumbere nggih boten ngalami. Maka kula sampaiaken dhateng panjenengan meniki panjenengan lambai temenan, panjenengan imani temenan, panjenengan serahkan datang Allah melalui bacaan sholawat. Mangke panjenengan diparingi napa ingkang kula ucapaken niku ilmu ma'rifatullah, ilmu zatullah sanes ilmu turunan.
Moga menika disyariataken dateng Allah. Para anak nabi pun banyak yang kafir, apalagi anak para wali-wali Allah. Sedanten nika proses kiambek, jika mereka tak terfulusi oleh dunia, maka datang Allah diparingi ilmu ma'rifatullah. Berusahalah, jika tak berusaha takkan kurubah nasibmu. Lah niku mudah mawon ilmu ma'rifatullah niki sampai capek dengan mempunyai istiqomah di jam yang tepat dan di waktu yang tepat. Menika mangke Allah bimbing panjenengan dalam keimanan panjenengan untuk mencapai ridho Zatullah Ar-Rahman Rahim menika. Niku ilmu ma'rifatullah sedanten saged. Lek kala-kala wingi disanjangi diweden-wedeni ngoten menika sampean ngapura tiang-tiang niku sing meden-medeni sampean. Tapi Allah mempunyai kehendak lain untuk orang-orang itu. Penghuni neraka jahanam abadi kekal di situ bagi siapa yang menyesatkan umat-umatnya, bagi siapa yang menakut-nakuti untuk menjalankan perintah Allah yang sesungguhnya. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika terutama jadi pemimpin agama Islam, bukan mereka maupun mengaku siapa mereka, sudah disyariatkan makrifatkan oleh Allah bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika kunci utama sedanten, termasuk panjenengan mangke dimlebetaken tersurga, termasuk panjenengan mangke diparingi ilmu-ilmu makrifatullah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.